Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min atsba'il ulama'il amilin an-nahdiyyin wa waffaqana lil iqtida'i bihudahum fi kulli waqti wa hin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi arsalahu ila jami'il alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratil ulama wal masyayikh wal habaib, hadirin sedaya ingkang kawula hormati, alhamdulillah wa syukrulillah bilih wonten ing wekdal dalu menika kawula lan panjenengan tansah pinaringan sehat wal afiat saged nderekaken rawuh wonten ing menika panggenan saperlu nderekaken tadarusil Quran saha pengaosan wonten ing dalu menika. Walaupun di saat menika kita sedaya masih berada di dalam situasi pandemi corona ingkang ngantos samangke tasik dereng dipun icalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugia kawula lan panjenengan di dalam melaksanakan siam Ramadan menika pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, dipun selamatkan dening Allah Subhanahu wa taala saking virus corona, sehingga kula lan panjenengan saged melaksanakan siam sampai dumugi sempurnanipun sampai Idul Fitri. Salawat salam mugi kunjuk dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kanthi salawat salam menika kula lan panjenengan saestu termasuk umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang leres-leres mahabbah lan cinta dhateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatur Rasul menika merupakan hal yang sangat penting, bahkan merupakan hal ingkang wajib bagi kita setiap muslim. Sebab mahabbatir Rasul menika
merupakan syu'batun minal iman, merupakan salah satu kesempurnaan iman lan kaula panjenengan sedaya. Dateng setunggalipun hadis ingkang sahih, Kanjeng Nabi ndawuhaken, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Rawahul Bukhari. Datang hadis menika Kanjeng Nabi dawuh, la yu'minu ahadukum, ay la yu'minu ahadukum imanan kamilan, tidak akan sempurna iman kalian hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, sehingga ingsun Kanjeng Nabi luwih kasenengi tinimbang awak dhewe. Dados untuk supados kula lan panjenengan benar-benar iman dengan iman yang sempurna, menika kita mahabbah demen dhateng Kanjeng Nabi, ngungkuli remene dhateng badanipun piyambak. Artasipun kita tidak akan napa nggih ngiman badanipun ketika badan kita diperintahkan oleh Rasulullah, diajak oleh Rasulullah untuk melaksanakan perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Menika merupakan salah satu bukti bahwa kula lan panjenengan saestu iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek dereng saged ngaten nggih berarti iman kita menika tesih dereng sempurna, tasik perlu dipertanyakan. Sudah sempurnakah iman kula lan panjenengan? Terus menika menjadi sebuah ukuran dhateng sempurna lan botene iman kita. Dados nek kita nika diperintah Kanjeng Nabi kok isih mengka-mengku, kok isih semoyo, niki berarti iman kita menika masih perlu dipertanyakan. Mila critanipun zaman para sahabat, menawi Kanjeng Nabi menika perintah apapun, bahkan seberat apapun, Kanjeng Nabi perintah datang sahabat untuk berangkat jihad fisabilillah, sedaya ingkang boten makdzur menika samping ngestokaken berangkat dhateng Kanjeng Nabi. Menika sebuah bukti bahwa napa ahabba hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Boten badhe ngiman badanipun ketika Kanjeng Nabi mengharuskan badan kita harus dicurahkan tenaganipun untuk jihad fisabilillah. Kantun kita menika bertanya dateng badan kula lan panjenengan, apakah kula lan panjenengan menika sampun saged ngaten apa dereng?
Nika untuk muhasabah dan mengukur sepinten iman kula lan panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wa malihi, langkung remen daripada harta benda yang kita miliki. Artasipun ketika Rasulullah menganjurkan kepada kita untuk menginfakkan hartanipun fi sabilillah, kita mboten ngraos iman. Niki sebuah ukuran sepinten iman kita. Nek kita menika tasik ngraos iman, mengeluarkan hartanya demi untuk melaksanakan perintah agama, maka berarti iman kula lan panjenengan menika tasik dipertanyakan. Tiang lumrah niku terkadang nggih nuwun sewu nggih mboten sedaya. Kadang niku zakat mawon tesik dinyang. Napa malih sedekah sunnah. Zakat niku tesik dinyang. Nggih, duka teng mriki wonten sing ngenyang zakat napa mboten? Zakat niku lan pun sak enteng-entengah 2,5% menawi zakat itu tijarah. Iku kadang tasik dibunyang. Kadang niku mereka memahami mahiyat tijarah. Niku difahami dengan kefahaman yang sempit. Ngertine tijarah niku dagang, dodol di pasar, dodol di toko. Mboten mangertos mahiyat tijarah. Menawi bapak-bapak ingkang pernah datang pesantren, insyaallah niki rata-rata pernah datang pesantren nggih. Nggih, mungkin panjenengan duka tesih imut napa mboten datang fikih menika at-tijarah. Hiya taklibul mal bil muawadati li ajli ribhi, malikaken harta dengan iwat ganti yang bertujuan untuk mencari keuntungan. Menika at-tijarah syar'an. Menawi kula lan panjenengan memahami at-tijarah dengan takrif yang diberikan oleh ulama, maka insya Allah kegiatan-kegiatan usaha yang masuk dalam kategori tijarah niku kathah sangat. Tapi terkadang tiang niku ngertosi tijarah niku mau dodol di pasar, di toko. Tapi yang lain tidak diartikan itu tijarah. Mila nggih tiang dusun nggih kadang niku tangklet nggih. Nek tiyang kudusan mari pun do paham wis ada rata-rata keng pesantren. Kados misalipun usaha selepan misalipun. Niku lak wong memahaminya itu bukan dagang. Tapi kalau kita fahami dari mahiyat tijarah, taklibul mal, di ajli ribhi menika itu akan masuk sebab tiang usaha nyelep menika panjenengan tangkleti mesti nawaitunya nyambut damel nggih to. Di sana dia mengeluarkan modal kangge napa bayari napa pegawai, kangge tumbas solar, dan diperhitungkan kalau nanti tiap kilo kita jual sekian, kita mesti untung sekian.
Iki artinya kan taglibul mal li ajlir ribi. Dadi seleb niku termasuk bagian daripada at-tijarah dan itu akan kena zakatut tijarah 2,5%. Ini kadang tiang niku mboten paham. Sebab roy tijarah niku dagang. Malih kula niku nate ditangkleti tiang niku. Kula niki nyambut damel nanem telo, pohung niku persa nggih. Wong kota enggak tahu roh telo. Nek kula tiyang desa. Terus niku tangklet niku wonten zakate mboten nek teng fikih lak sing wonten zakate lak pantun. Niku piyambake telo lak mboten ten zakate. Kula ngaten nggih nuwun sewu menawi telo niku mboten wonten tetes zuruk niku lak namung al-arus, al-bur, asyair dan sebagainya. Dadi telo niku mboten wonten. Tiyang kula tanglet saniki ngaten kula tanglet jenengan niku nek nanem telo niku niate napa? Nggih nyambut damel. Mboten kula padang piyambak. Lah sekarang nandem telo niku lak mesti wonten biaya nggih. Kita tuku napa wini bibite, mangke macolaken, make dan sebagainya. Ketika nanti sudah sekian bulan, mungkin 8 bulan atau 1 tahun, akan kita jual juga akan kita perhitungkan. Nah kira-kira per kilo itu sekian, 1 hektar sekian ton, misalnya leku nyewa Tegal sekian, pocaknya sekian, oh kira-kira aku isi untung sekian juta. Niki kira-kira masuk tijarah mboten? Kalau tanggal nggih niki nggih nek zakat telo mboten dados zakat telo niku mboten zakatul ain tapi zakatut tijarah. Nah teng Kudus kan kathah nanem napa tebu nggih teng Kudus Leran niku. Nggih nek zakatul tebu niku panci mboten wonten. Tapi kan beliau yang nanem tebu niku kan nawaituna nggih nyambut damel. Make tumbas bibit dan sebagainya. Nanti ketika sudah 1 tahun dijual pasti dia akan memperhitungkan. Iki nek 1 hektar payu sekian, mau kalau aku mau ana semene, iki nek gak regane semene kira-kira aku rugi, gak untung. Iki lah masuk dateng napa? At-tijarah karena di sana ada unsur taklibul mal li ajrir ribhi. Niki ingkang perlu kita pahami. Dadi sampun ngantos santri ke pesantren memahami fikih hitam putih, oh tebu iku gak ono zakate. Niki dados bahaya niki nek santri marai wong Islam do medhit nggih ngeten iki kadang memahami fikih niku pahami hitam putih, tidak dipahami secara luas. Terus niki wonten napa nggih? Bahasa sing rada keren sithik zakat profesi. Kula niku nate pas workshop masalah undang-undang zakat sareng kalian ketua-ketua MUI niku kula dipurugi enten salah satu ditangerti teng fikih niku napa wonten zakat profesi. Nggih memang kalau kita memahami fikih secara hitam putih, secara tekstual mungkin kita mbrebek golek mahia zakatul profesi itu ndak ada. Memang bahasanya lain. Tapi menawi kula lan panjenengan menika memahami dengan baik, insya Allah zakat profesi itu sudah ada di dalam fikih salaf. Kados teng kene napa? Mauhibatu Dzil Fadli. Ini karangane Kiai Jawa Kiai Mahfud At-Tarmasi. Begini bab zakat menika wonten
salah satu di antara bentuk tijarah menika ijaratun nafsi. Ijarah niku maknane nyewakno, nafsi niku awak. Nyewakno awak itu bagian daripada zakatut tijarah. Terus nyewakno awak niku kan cara sama kayak profesi. Seorang konsultan niku kan piyambake kan konsultasi sekian menit itu sekian ratus ribu. Napa konsultasi bangunan kosan itu kalau regane lak larang kan. Nek konsultasi fikih tenggene kiai nu ora bayar. Nek konsultasi bangunan tenggene insinyur niku sak jam mungkin sekian ratus ribu. Nek konsultasi hukum tenggene kiai niku gratis. Ngoten mawon jarang sing purun takok. Terus niku masuk dalam kategori napa ijaratun nafsi atau zakat profesi. Seorang dokter demek-demek napa pasien dadani. Ini kan zaman sampai kan orang kan 1.000 niku dokter spesialis. Ini kan juga masuk dalam ijaratun nafsi. Terus niki cara ijaratun nafsi niku lek diterjemahkan dalam bahasa sak maka kan itu sebuah profesi yang diijarahkan kepada pasien, kepada konsumen. Terus pramila panjenengan mungkin pernah di pesantren memang enggak tahu ninggur. Ana segene mahia zakatul profesi niku mboten wonten. Tapi ijaratun nafsi niku wonten, itu masuk dari dalam kategori at-tijarah. Jangan pirsani dateng hamise mauhibah nika wonten. Terus salah satu napa bentuk tijarah niku ijaratun nafsi. Lajeng mungkin yang perlu kita pahami malih kan dari kata-kata taklibul mal. Mal itu tidak harus berupa ain. Sebab nggih wonten sing iskalu. Itu mana taklibul mal, malnya mana? Niku datang muhibah penerangan bahwa mal itu tidak harus berupa ain. Tapi mal itu bisa berupa manfaat. Terus manfaatun nafsi. Kita memberikan keputusan, oh ini sakit ini. Ini kan itu kan manfaat yang diberikan kepada obatnya ini. Terus ini bagian daripada jadi mal yang berupa al-manfaat. Kula niku tesih emut, kula niku nate bahsu teng Jawa Tengah teng pas teng Medan niku teng Bluro. Geger masalah nika terus napa zakat profesi. Niku wonten ingkang muskil kalau profesi itu dikatakan tijarah itu malnya di mana? Ini yang harus kita pahami, mal itu tidak harus berupa ain. Bisa mal itu berupa ain, arto dan sebagainya, bisa berupa manfaat, manfaatun nafsi. Terus inilah napa yang sekarang wonten istilah zakat profesi itu sebenarnya di dalam fikih klasik itu sudah ada, cuma tinggal mungkin kita di dalam mengalih bahasakan niku ampun ngantos kita niku pasif nggih. Terus ijaratun nafsi ini insya Allah itu arahnya kepada zakat profesi. Terus kata di antara kegiatan-kegiatan yang arahnya untuk mencari keuntungan itu masuk dalam napa at-tijarah. Jadi sehingga kegiatan-kegiatan masyarakat yang mengarah kepada mencari keuntungan yang halal meskipun itu di sana masukipun dateng apa zakatut tijarah. Terus pramila dalam memahami hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi
wa malihi. Terus kita harus lebih cinta kepada Rasulullah, lebih cinta untuk mengikuti perintah Rasulullah daripada badan kita, daripada harta kita. Terus saking menika, terus kalau kita bisa memahami bahwa begitu luas makna at-tijarah, maka kita harus sadar untuk melaksanakan perintah Rasulullah inggih menika az-zakat, baik itu zakatul tijarah ataukah zakatul ain. Nek zakatul ain mungkin memang itu sangat terbatas nggih. Az-zuru mungkin an-na'am, tapi at-tijarah menika enggak ada bentuk ingkang macam-macam termasuk ingkang samangke nembe ngetren niku zakat profesi. Niku masukipun dalam zakatul tijarah. Lah kaifahipun menika wonten dhateng fikih, dados tinggal bagaimana menghitungipun menika insyaallah dhateng fikih sampun dipun jabaraken secara luas. Dados sebagai bukti bahwa kita menika habba min nafsihi wa malihi. Kita kedah ikhlas manah kita untuk menginfakkan harta kita demi untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka wonten setunggalipun cerita Sayyidina Utsman nika sahabat Rasulullah ugi termasuk salah satu khulafair rasyidin. Ketika ghazwatil usrah utai ghazwati Tabuk, dikenal dengan ghazwatil usrah karena perangan yang di situ mengalami situasi yang sangat sulit. Terus ghazwatul Tabuk menika pas wekdalipun wekdal ketiga, wekdal radi paceklik, jarakipun tebih. Terus Madinah sang dumugi Tabuk menika antawis 200 kilometer, kendaraane unta, bahkan pelaku sikil. Sebab di zaman ghazwati Tabuk menika dikenal ghazwatil usrah karena nggih menika wayah radi paceklik angin. Menika dipun ceritakan dalam sebuah hadis ketika Rasulullah menika mengumumkan dhateng sahabat untuk pengumpulan dana. Maka kathah sahabat sesuai dengan kemampuanipun ngaturaken dana dalam persiapan ghazwati Tabuk. Sayyidina Utsman untuk pertama kali beliau emut kula menika ngaturaken dana 100 dinar insyaallah menawi mboten kelintu. Sampun kempal ternyata dereng cekap. Lajeng Kanjeng Nabi ngumumaken malih untuk pengumpulan dana. Untuk yang kedua kalinya menika Sayyidina Utsman, yang pertama kali menika 100 dinar. Yang kedua kali menika beliau ngaturaken 200 dinar. Dipun tingkataken. Teras pun kempal dereng cekap untuk yang ketiga kalinya. Kanjeng Nabi mengumumkan malih untuk pengumpulan dana. Maka Sayyidina Utsman kanthi ikhlasipun manah ngaturaken dana 300 dinar. Niki menunjukkan betapa Sayyidina Utsman di dalam ngestokaken ahabba ilahi min malihi. Nek kira-kira tiang lumrah nggih kula nyontokaken teng nggen kula piyambak. Nek kira-kira ana panitia pembangunan masjid. Pertama dateng teng ngene panjenengan. Satu kali mungkin keluar
1 juta. Sekian bulan sik durung cukup. Teko maneh panitia niki kira-kira ditambah napa disudoni? Nggih nek tiyang lumrah kan 1 kali mungkin 1 juta, 2 kali mungkin sudah menurun. 500.000 ini sik lumayan. Mangke urung cukup ketiga kalinya. Niki kira-kira medun piro? Nek isih kira-kira 100.000 sik lumayan. Nek sing metu bolak-balik panitia masjid wis gremeng gak metu apa-apa nih. Niki tiyang lumrah. Niki menunjukkan betapa napa nggih lemahnya imanipun. Sehingga masih merasa iman. Toh janjane sing nomah isih pirang-pirang niku. Kadang gue alasane maku urung panen, kaya paceklek bolak-balik panitia masjid. Kadang wis gak metu duwite isih gremeng. Sayyidina Utsman mboten ngaten. Pertama 100, kedua mundak 200, ketiga mundak 300. Niki imani para sahabat. Kinten-kinten jenengan saged ngoten mboten? Nggih upami kok mboten saged ngoten nggih kita merasa bahwa kita ini masih kurang dan jauh imanipun di bawah para sahabat. Mila kita niku kedah hormat dhateng sahabat, cukup ngelek-ngelek sahabat. Terus itulah napa salah satu contoh betapa kuwate imane para sahabat. Kok upamine kula panjenengan iki dados sahabat Kanjeng Nabi zaman dahulu. Niku kira-kira nggih perjuangane Kanjeng Nabi niku gak jadi. Kon perangan yo wedi, kon ketono duwite man-man. Tapi sahabat riyen mboten ngaten. Berani mati. Berani mengeluarkan uang. Nggih saniki sing berani mati setunggal kalih bareng wani bom bunuh diri niku kan wis gak bener niku. Dados nggih walaupun itu berani mati bom bunuh diri tapi kan itu tidak sesuai dengan aturan Islam. Kan kita tidak boleh niku. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Terus kita nggih sepintas wapi jihad fisabilillah bom bunuh diri tapi jihad ini mboten ngaten parake. Kadang malah sing kena niku tiyang Islam piyambak. Niki napa masyaallah kiyati imane para sahabat. Maka dengan imannya sahabat yang begitu kuat berhasillah perjuangan Rasulullah hanya sekitar 23 tahun. Berhasil Islam menyebar ke seluruh penjuru dunia. Ini karena kuwate imane para sahabat. Tidak iman mengorbankan napa badanipun, tidak iman mengorbankan hartanipun untuk sabilillah. Terus pramila dalam setunggalipun hadis menika Kanjeng Nabi wanti-wanti la tasubbu ahadan min ashabi. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi iku kabeh para umat generasi-generasi penerus aja pisan-pisan sira iku misui ngelek-ngelek maring salah satu di antara sahabat. Ya yang manapun, apakah khulafa atau yang lain. La tasubbu ahadan min ashabi. Ahad menika lak min siyagil umum cara tengene pesantren. Ya siapapun. Apakah Sayyidina Abu Bakar, apakah sahabat sing cilik-cilik. Kalau itu ashabun Nabi jangan sampai dielek-elek, aja sampai dipisoi. Terasipun hadis menika fa inna ahadakum law anfaqa dhahaban uhudan lam yudrik mudda ahadihim wala nasifahu.
Sebab andekan kalian menginfakkan harta kalian masak gedini gunung Uhud, iku gak bisa nututi ganjarane sahabat yang hanya menginfakkan 1 mud, bahkan separuh mud. Niki betapa jauhnya nilai infak. Lah, nilai infak itu akan melihat sepinten ikhlasipun al-munfik. Terus berarti dengan kuatnya imannya sahabat, maka akan menimbulkan ikhlas yang begitu kuat. Sehingga sakmut yang diinfakkan oleh sahabat itu nilainya lebih besar daripada masak gunung Uhud yang diinfakkan oleh selain sahabat. Ini berapa kali nilainya? Kenapa seperti itu? Sebab nilai infak itu akan disesuaikan dengan ikhlasul munfik. Maka dalam melipat gandaan pahala, ini kalau teng Quran wonten 1 ayat manja bil hasanati falahu asru amsalia. Barang siapa melakukan kebaikan 1, maka dia akan mendapatkan pahala 10 kali lipat. Tapi di ayat lain, ini kata gini, surat napa kula, masalul ladzina yunfikuna fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Dados saya ayat menika menggambarkan dados orang yang menginfakkan hartanya untuk sabilillah niku bagaikan orang menanam 1 biji. 1 biji itu akan tumbuh satu tumbuhan yang punya anak 7. Yang 7 itu akan menumbuhkan pitung ulen-ulen, tiap ulen menika wonten 100 habbah. Atasipun dados nilainipun 700 kali. Bahkan di ayat lain wallahu yudhaifu nika bighairi hisabin, tanpa ada hitungan. Kenapa ayat itu seperti itu? Menika ayat itu bukan ta'arud antara satu dengan yang lain, tapi ayat itu menunjukkan bahwa pelipat gandaan pahala infak itu akan disesuaikan ikhlasul munfik. Nek ikhlase mung sithik nggih kira-kira 10 kali lipat. Nek rodok kuat maneh niku 700 kali, kuat maneh tanpa hitungan bighairi hisabin. Kados infake sahabat yang digambarkan oleh Rasulullah, 1 mud itu tidak bisa diimbangi dengan infaknya yang lain, gunung mas sak gedini gunung Uhud. Niki betapa sempurnanya imane para sahabat. Sampai Kanjeng Nabi wanti-wanti la tasubu ahadam min ashabi. Pramila kok wonten tiyang Islam kok mentalani misai sahabat. Nggih, mugi-mugi wonten kudus mboten wonten tiyang Islam sing misai sahabat. Tapi wonten kelompok-kelompok yang menamakan Islam, tapi bahkan termasuk salah satu ritual mereka niku misai sahabat. Misai Sayyidina Abu Bakrin, misai Sayyidina Umar, bahkan masuk dalam acara ritual mereka. Niki adalah sebuah kelompok yang jelas-jelas itu keluar dari ajaran Rasulullah. Niki yang perlu kita pahami. Nggih, kita mboten badhe nyebut kelompok apa, jenengan mungkin pun paham piyambak insyaallah. Nek ana kelompok Islam kok gawe ni misui sahabat, bahkan sing dipisui iku gak sahabat cilik-cilikan, Abi Bakrin, Sayyidina Umar. Bahkan itu masuk dalam acara ritual mereka. Niki jelas sudah keluar dari ajaran
Islam. Itu bukan Islam lagi. Wis wani nentang dawuh Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki sempurnanya napa imane sahabat. Terus dia napa tidak iman menggunakan badannya untuk sabilillah, tidak iman menggunakan hartanya untuk sabilillah. Terus ahabba ilahi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Niki sebagai ukuran sepinten iman kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus menika saged napa kangge ngrayang badan kula piyambak sepinten mahabbah kita dhateng Rasulullah. Itu akan menunjukkan sepinten iman kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus menawi tasik setengah-setengah nggih iman kula niku napa? Tasik setengah, terus perlu kita menika terus berusaha untuk meningkatkan iman kula lan panjenengan sam. Jangan merasa menepuk dada aku wis ngamalku akeh, aku ahli mulang, ahli jamaah, ahli tadarus dan sebagainya. Terus sampun kados ngaten, terus kita bisa melihat sepinten iman kita menikah dengan melihat sepinten mahabbah kita datang Rasulullah. Niki sebagai ukuran. Terus menawi kita dereng saged sepenuhnya ahabba ilaihi, nggih kita harus berusaha napa ningkataken iman kita kados pundi nggih kados menika menawi panjenengan tasih sekolah mungkin teng TBS, mungkin teng ujian. Nika rak wonten teng pelajaran akidah teng Jaharatut Tauhid, nate ngaos nggih Jaharatut Tauhid. Nika rak wonten warud jihad ziyadatul imani bima tazidu taatul insani. Tasih emut nggih. Nggih nek mboten emut kula emutaken. Teng akidah ingkang kita pelajari dateng sekolah menika wonten teng bait panjenengan padosi teng dene Jaharatut Tauhid warud jihad ziyadatul imani bima tazidu taatul insani. Artasipun memang ada pro dan kontra antara para ulama mengenai apakah iman itu bisa naik dan bisa turun. Tapi ar-rajih niku warud jihad ziyadatul iman. Ar-rajih bahwa iman itu bisa tambah dan bisa berkurang. Lajeng kurangnya kenapa? Niku bima tazidu taatul insani. Iman itu akan bertambah kuat ketika taatul insan itu semakin bertambah. Terus pramila saking menika menawi kita dengan melihat hadis la yu'minu ahadukum menika kita belum bisa betul-betul ahabba ilahi min nafsihi ila akhirih, nggih monggo kita tingkatkan iman kita dengan meningkatkan ibadah dan taat kula lan panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih menika wonten ing wulan Ramadan ini kan nalika kita napa ibadah napa dipun tikel-tikelaken ganjaranipun dening Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan ibadah kita lan taat kita dhateng Allah taala. Napa malih menika dhateng napa 10 hari yang terakhir. Nika nek cara kuno zaman Rasulullah menika menawi sampun mlebet 10 hari yang terakhir nika Kanjeng Nabi ngestokaken napa iktikaf teng masjid mboten kundur mulai malam selikur. Nika terus njungkung iktikaf dhateng napa masjid nggih perlu menika kanten kan di 10 hari yang terakhir menika kan ada kemungkinan besar wontenipun apa Lailatul Qadar. Ingkang dateng menika Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Terus ibadah di waktu menika langkung saya dari alfi syahrin, mungkin 80 tahun lebih pahalanipun.
Toh kita umur 80 tahun niku pun arang-arang sakniki tiyang umur 40 tahun pun penyakitnya kebak. Niku lebih baik daripada 80 pinten niku 1000 bulan. Niki pahala dari napa ibadah fi Lailatul Qadri. Mila zaman Kanjeng Nabi dan ugi dipun terasaken para sahabat dan para ulama menawi sampun ngancik 10 hari yang terakhir. Niki sami ngestokaken iktikaf. Panjenengan kinten-kinten saged iktikaf ping pinten niki. Kadang jamaah teng masjid mana rasa-rasen. Zaman Kanjeng Nabi nika mboten kondur. Terus mulai selikur sampai nggih. Semanten tiang-tiang sepuh-sepuh rumiyin menika nggih sami ngaten. Kula niku nggih menangi niku panjenenganipun nggih. Kula niku mboten nate mondok tebih. Kula nu ngaos kalian bapak kula piyambak Kyai Muhammadin menika menawi sampun tanggal selikur menika ingkang kula tingali terus menawi jarang kondur. Terus menawi jamaah subuh menika terus mboten kondur ngantos mangke jam 12. Kondur sekedap jamaah zuhur terus mangke ngantos asar. Asar kondur terus badhe buka mangke ngantos dalu. Nika ben dinten. Nika nggih mboten utuh sedina tapi beliau lebih banyak di masjid daripada di rumah ketika tanggal 21 ke atas. Nai dalu menika istilahipun wonten napa nggih salat menawi ingkang dipun lampahaken kalian Kyai Muhammadin menika santri dipun ajak salat dalu. Menika ingkang dipun salatut tasbih. Salatut tasbih kalian salatul hajat. Nika wonten setunggalipun hadis ingkang panjang dianjuraken dados salatut tasbih iku nek iso dilakukan tiap hari. Nek gak iso pendak dina pisan, nek gak iso saulan pisan, nek gak iso setahun pisan, nek gak iso paling ndak saumur sepisan. Mpun nate dereng jenengan salat tasbih. Nek tenggene biasane tenggene pondok tarekah menika nek Jumat kadose wonten nggih salatut tasbih. Kadose wong kula mboten nate teng pondok tarekah. Cuma kadang yang menjadi pertanyaan niku nggih wong jenenge wong akeh. Tapi bapak kula niku biasanya salatut tasbih dalu niku dilakukan berjamaah. Nggih niku kadang wonten sing celetuk lho salat tasbih nak salat sunat mutlak kok jamaah ono ganjarane ta ora. Bae niku kathah pertanyaan. Nggih memang salatut tasbih menawi panjenengan pirsani dhateng fikih nika termasuk salat sunat mutlak allati la tusannu jama'atan. Tapi ketika dilakukan berjamaah, kira-kira oleh apa ora? Niki ugi wonten pro dan kontra antara ulama. Nggih pun ngeten niku nek masalah yang tidak mansus fil Quran atau fil hadis menika mesti wonten pro dan kontra. Nika wonten sing mengatakan jawaz. Wonten sing mengatakan makruh. Oleh ganjaran apa ora? Nggih wallahu a'lam niku pangeran. Nika wonten menawi panjenengan pirsani tulisan Imam Suyuti Allah tenggini Sab'atu Kutubin Mufidah. Nika dibahas tuntas hadisnya termasuk jamaah oleh apa ora. Tapi ulama ada yang mengatakan memang tidak disunahkan jamaah tapi dari sisi itu taklim. Jadi untuk menyemangati masyarakat bin gelem. Itu di sana ada unsur napa ta'awanu 'alal birri wat taqwa dari sisi itu ono ganjaran. Ganjaran orang min khaisu tusanul jama'atan tapi min khaisu annahu jadi apa nggih untuk menyemangatkan masalah. Soalipun kon lakoni dhewean kadang rasa-rasa. Nggih. Kula piyambak niku kadang nek dhewean waras-warasan tapi nek bareng-bareng akeh niku rasane ijo. Nggih panci imane tiyang lumrah nggih. Gelem jamaah bareng-bareng pun lumayan nggih daripada dhewean juga gelem. Jamaah ya gak gelem kan ngewo ya.
Terus niku wonten sing jadi dari sisi itu menyemangatkan orang untuk ini di sana ada unsur ta'awun 'alal birri wat taqwa dan dari sisi itu wonten ganjarannya. Terus pramila nggih nuwun sewu kadang tiyang niku sok seneng gegeran. Wis gak gelem jam tasbih ana wong salat tasbih diomeli salat tasbih kok jamaah. Wis ora gelem nek jare kula sak kowe ora gelem ya silahkan ora usah ngomel. Jadi menawi wonten ingkang nindakaken nggih silahkan. Nek sing gak gelem ya silahkan. Wong barang sunat dilakoni nggih langkung saya kok ya ora apa-apa ora usah gegeran. Kadang santri niku seneng gegeran. Mergo asale kulino gegeran nek baksul masail nggih. Kadang teng desa ono kancane sing gak cocok diomeli. Niku mboten sae niku. Dados nek jenengan kersa nggih monggo. Nek mboten nggih gak usah ngomeli sing nglakoni lak ngoten nah. Niku pun paling apik. Terus gak gelem nglakoni ngomeli wong sing nglakoni malah ora genah kabeh. Nggih pramila monggo dados dalam 10 hari yang terakhir menika kula lan panjenengan sami sareng-sareng ningkataken anggen kita napa taat dumateng Allah Subhanahu wa taala alangkah baikna napa nek dalu kersa nderekaken tahajud dalam rangka mapak Lailatul Qadar dengan harapan pikantuk napa khairun min alfi syahrin. Jadi nek gak gelem ya aja moyoi ngoten mawon nggih. Nggih, matur nuwun ngaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi saged bermanfaat dhateng kula panjenengan, saged ningkataken iman kita lan ibadah kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nika sampun kantun pinten poso nika kantun sekedhik sanget. Dalam hadis menika 10 hari yang terakhir mereka itqun minan nar. Allah akan memerdekakan hambanya yang melakukan siam dengan baik saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk hambanipun Allah taala ingkang dipun merdekaken saking neraka bibarokati syahri Ramadan. Mekaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.